Sing begini ana apa ora? Ndek iso ritawin watu gedhe iki. Ndelok gisik. Ya. Ini cek lokasi golek rezeki ora. Oh, ndek iso ritawin kono. Mana Pak kita sudah udahin. Oh, ndek iso ritawin ngene kono. Oh, watu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Watu ini gede ini gitu lah. Tapi kayak gak unik lah. Oh, dari sini watu ini. Kita ada pondok itu loh. Golek rezeki ku ndek kene bolong desa Sarwati kudu hati-hati. Muga-muga diparingi keselamatan sekor waras. Selamat rezekine lancar. Kok tambah asri nisor kono.